Mega apa ya? Nek cukup lho iki, nek cukup, nek ora cukup ya utang aja. Aja sok kulina utang. Hari gini kok utangi piye to? Ora apa-apa, ya ini kebak utang bangsa mendring ngono ki akeh panjeran. Ora masuk no. Masuk dimasukke no. Ya senengane kok. Senengane iki ana neh ya.
hari mami klasikan nduk ayo sinten asmane lali kula Pak Ngatimin. Oh nggih engko Pak Ngatimin pun lajengaken ya wis jane hawa mami pantulos ngestu ing suarane ya sae suwantene jos luke niku lho kula seneng Pak Prawoto nggih keru nggih aja gawe wira Morake
ing seto mabeng leno Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun kula nuwun wonten ing endi ta iki nggih. Wonten ing Padukuhan Sawan. Ya. Heeh, kula nuwun iki acarane bersih dusun Sawahan Jatiayu Karangmojo. Nduk lah ya. Alhamdulillah awake dhewe bengi iso ditimbali supaya gelar kelir ana ing kene. Lah ya, luar biasa. Lah ya. Penontone ya alhamdulillah nduk. Ya, heeh. Akeh ora kenek diitung. Nek mung 30 kuwi ana kok nduk. Lah iya. Matur sembah nuwun sanget. Matur sembah nuwun sanget kagem pok sedaya para ingkang sampun nimbali kula sak rombongan sowan mriki. Lah iya. Heeh nduk alhamdulillah iki bengi iki awake dhewe ana ing Tlatah Padukuhan Sawan Kelurahan Jatiayu Karangmojo. Oh iya, heeh. Matur sembah nuwun sanget ya. Iki ujube apa? Rasul nduk. Oh iya, utawa bersih dusun. Oh lah iya. Heeh, iki kanthi acara bersih dusun iki awake dhewe ayo ndungake leluhure para Sri Semara Bumi sing mapan ing papan kene, muga-muga semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene. Amin. Anjalari tumraping sedaya para warga sumrambah ana ing kalurahan nduk. Ayo amin. Sumrambah meneh nyang kecamatan Kapanewon, terus sumrambah meneh ing kabupaten, sumrambah sak negara sak donya. Amin. Heeh. Muga-muga kanthi rasul iki iso nambahi guyub rukun ayem tata titi tentrem. Lah iya, heeh, ora ana apa-apa, ora ana cecongrahan sing disuwun ya rukun selawase urip nduk. Lah iya, gunane apa to mung suwan iki? Lah iya, Mak. Lah iya. Heeh, iki rasul iki menalurikan. Oh, rasul iki para warga nalurekke apa? Para warga iki nalurekke tradisine nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni nduk. Oh iya, iki ya ora kena ditinggalke ya. Mergo iki adat budaya Jawa. Oh lah iya, ngono bener, Mak. Awake dhewe iki wong Jawa aja ngilangi Jawane, malah nek iso kudu dilestarekke supaya aja ngasih punah. Oh lah iya. Contone ngadani pagelaran wayang kulit iki. Oh lah iya. Alhamdulillah nduk bengi iki awake dhewe iso sowan mrene ya. Muga-muga rasulan iki sing dadi para petani, muga-muga adicara rasul iki njalari tumraping para tani sing mapan ora ing Tegal kepanasan nandur tanam dukut 1000 tuwuh ngrembaka. Amin. Panene melimpah. Amin. Panene apik kabeh, ora ana sing gabuk, ora ana sing garing, ora ana sing jlebuk abang-abang. Ayo amin. Pokoke ndonga apik ya. Sing dadi pejabat muga-muga ya mundhak pangkate, mundhak derajate, mundhak bayare. Oh iya, men iso ngaturi apa nimbali awake dhewe meneh. Oh lah iya. Heeh, amin. Heeh, muga-muga ya sing para pedagang sing dodolan ana ing kene laris manis urung nganti ana jam 11 wis entek dagangane kukut mulih nduk. Oh lah iya. Heeh, sing disuwun ya ngono. Muga-muga iki para pedagang iki tetep iso laris. Lah iya. Sing lagi nandang gerah ya muga-muga enggal pinaringan sehat bagas waras lahir batin, sehat wal afiat. Oh iya. Sing lagi masuk angin muga-muga entang angine ndang metu. Oh iya. Kanthi cara ngentut. Lah iya. Anggere dadut ngono kan wis ngentut angine metu kabeh. Kembung ilang kabeh. Nggih sembah nuwun. Ya. Heeh, ana piantun maringi layang. Lha iya. Iki awake dhewe kejaba saka kuwi awake dhewe kudu ngaturake panuwun ya kuwi karo siji Pak Ketua Panitia. Oh iya. Pak Kusnanto utawa bebek goreng Pak Kus. Oh lah iya. Iki bebek gorenge mambu tekan kene. Lah iya. Udu iki udu bebek gorenge Pak Kus. Lah apa nduk lambuh wis ora roh. Lah iya, matur sembah nuwun sanget kagem Pak Kus bebek goreng. Lah iya. Angka loro Kerawitan Sukolaras
pimpinan Pak Anung Supardi. Sapa kuwi? Pak Pardi. Oh iya, nek ning kene kondange keceluke Anung. Pak Anung Supardi kuwi Pak Deku dhewe. Oh lah iya. Sak kejaba saka kuwi iki sawahan kene iki dadi mula bukane aku pisanan lingguh ning ngisor Blencong ki ning sawahan kene, Nduk. Oh lah iya, alhamdulillah. Wis matur sembah nuwun sanget. Oh lah iya, heeh. Wis aku ora iso berkata-kata apa-apa, pokoke luar biasa semangate para bapak-bapak, para ibu-ibu waranggana. Oh lah iya, matur sembah nuwun ora liya kejaba ya aku yo ngaturake panuwun karo Pak Deku, Pak Dripardi. Oh lah iya. Iki Pak Anung Supardi iki Pak Deku. Oh lah iya. Nduk sing kenalke aku ning gamelan wayang ya iki. Oh iya. Kae piantune ngegong ndelik sengaja kae. Oh lah iya. Ya mergo kekurangan personil. Lah iya biasane wiraswara. Oh lah iya. Iki bengi iki ora krawitane awake dhewe, ora grup awake dhewe iki krawitan Sukolaras ya kuwi mau sing dipandhegani karo Pak Anung Supardi. Oh iya. Terus angka telu matur sembah nuwun karo iki apa ta iki? Berkat matur sembah nuwun. Terus selenggaranya berkat kerjasama warga Sawahan Jatiayu ya, sound system dari Sawahan Dua Putra ya. Terus tamu undangane nggih menika setunggal Bapak Panewu Karangmojo, angka kalih Bapak Kapolsek Karangmojo ya. Angka 3 Bapak Den Ramil Karangmojo Pamong Kalurahan Jatiayu. Oh ya wis pokoke matur sembah nuwun kagem para panyengkuyung sing wis nyengkuyung adicara ing bengi iki. Oh ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Muga-muga sakbare iki, sakbare Rasul iki para warga kene iki tambah rukun, tambah sansaya ngrembaka, Nduk. Oh lah iya. Heeh. Pokoke donga apik, doa terbaik kanggo para warga kene ya. Kabeh binerkanti ning Gusti ya, Nduk. Amin amin. Ya. Ayo iki ngenalke para apa jenenge waranggana. Lah iya. Iki ning sampean kene iki acarane kendhek Senin full tekan saiki. Oh, acara puncake saiki. Oh iya. Tak wacake ya. Oh iya. Iki full acarane jan akeh ya. Padet tenan. Oh lah iya. Heeh, tak golekane ya. Lah iya acara iki ana warna-warna. Lah iya. Ana jatil, ana bola voli, ana sepak bola lan sak piturute ya. Heeh, wah luar biasa iki tak wacake. Oh ya. Ketemu iki Senin tanggal 11 bulan 7 2022 iki jatilan Turangga Beksa. Oh ya sampai selesai kemitan karo Hadroh Almunir Sawahan. Oh ya. Terus dina Selasa ki ana sepak bola ya. Karo ana kenduri ya. Terus dina Rebo ki ana Aditama, ana Rejen Tunggal Aditama Sawahan ya. Sing didukung karo bebek goreng Pak Kus. Oh iya, karo didukung karo para pemudalan Karang Taruna Sawahan TB Dua Putri. Oh iya. Terus Kemis ki dina iki wayang kulit puncak acarane, Nduk. Oh iya, heeh matur sembah nuwun. Ki ana bintang tamune ning mengko dhisik. Oh iya. Engko wae le ngaturi tak nepangake para sinden sik. Ya, karo maca layang, Nduk. Oh lah iya. Ki bengi iki sowan mrene ki nganti waranggana cacah 5. Boleh ya biasane 6, biasane 6 utawa biasane 7 ya ora apa-apa. Ki saka sing pojok wetan dhewe iki ana Bu Kartinah saka perebutan ya. Weh Bu Kartinem. Aku lali Bu Kartinah ki bojone juragane kayu kae. Iya. Syukur saiki medhun derajat dadi dolop. Wis ngen ngomplong sewengi ya ngen. Ya. Heeh, wis matur sembah nuwun ya. Ana Bu Kartinem saka perebutan Katongan ngelipar Gunung Kidul. Oh iya, tangga dhewe ya. Mengulan ki ana Bu sinten iki? Enggak, tepangan dereng kula dereng tepan. Ji Sugeng dalu Mbak Cangi. Wilujeng dalu ki. Sinten? Derek pitepangan. Oh nggih. Dalem menika pun paringi nami kalian tiang sepuh. Nggih. Suminah. Oh, Bu Suminah. Oh nggih. Namung ngaten Mbak Cangi. Nggih.
Kula menika kala rumiyin rak sok engkrak-engkrik lara-lara ungkris-ungkrisen. Nggih. Njur diganti jeneng kula niku. Dadi Sumintul. Oh, dadi Sumintul. Dadi Le Manjing niku nggih Mbak Mintul, Bu Mintul. Bu Mintul nggih, Bu Mintul saking kula saking Gedangan. Oh, saking Gedangan. Gedangrejo Karangmojo. Nggih, dul kono nggih. Nggih, kidul mriku. Nggih, cerak nggih. Kersanipun cetha mangke menawi badhe nimbali. Oh, nggih. Sinten mangertos menawi badhe mbansai pedet njur nimbali kula. Oh, lah nggih. Nggih. Sampun? Nggih, sampun matur sembah nuwun. Ya ana Bu Sumilah, heeh. Suminah ya. Sing diganti dadi Bu Mintul saka Gedangan ya, heeh. Matur sembah nuwun iki mengulon ana Bu Tarni saka Nglebak. Oh lah iya. Heeh, iki gawanku. Oh iya. Sinden kotak. Ya, kotak cilik. Ora iya-iya sik urung tekan. Ya wis dosa karepe dhewe. Iki mengulon ana Mbak Anggi Widya saka Semanu Pacarjo Semanu. Oh iya. Heeh, iki sing kulon dhewe iki ana entek sindene entek. Gur nggawa papat aku mau ya. Ya ana Dik Mega. Saka Ponjong. Lah ya mbuh kuwi takonono duluan aku ya ora roh kok. Lah iya, heeh. Mas dungkulmu. Ya matur sembah nuwun. Heeh, iki ayo maca layang. Iki mau wis ana beberapa layang sing mlebu nang ing kene. Lah iya. Saka sing dhisik dhewe mau iki. Oh ya. Saking Gupleng Kentir, wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu Mas Dalang kula penggemar Ki Yusuf Gupleng Kentir. Nyuwun lagu Gubuk Asmara duet kalih Mbak Mega. Wola dalah. Ki mengko nek gara-gara men Nek niku ditambahi nek niku. Hah? Nek niku ditambahi dhewe. Wih lagi kosong lho iki. Kosong apa? Wah, lah pancen kosong ki pancen ora. Iya wis ora apa-apa, mengko gampang ya. Tur kono anu kok ya. Heeh, ana Gubuk Asmara. Kuwi mengko nek gara-gara men Mas Petruk karo Mas Bagong sing ngaturke. Oh lah iya, men arep mulih men ya, heeh. Terus ana neh apa ora? Saking Pak Digianto Pengkol 3 nyuwun caping gunung. Oh iya. Sawerane pira abon-abone? Saweran abon-abone 1.000. Alhamdulillah. Oh iya. Nggo imbuh-imbuh tuku gapit. Oh iya. Ana neh apa ora? Ana iki Sugeng Dalu Ki Dalang. Nggih, wilujeng dalu ki nyuwun gending bersih desa kalih rujak jeruk saking kula Harjo Subyono Sawahan 5. Oh iya. Heeh. Ya, apa iki? Dayang Udan Ronggo Wasito, makasih. Oh nggih matur sembah nuwun. Oh ya sawerane pira iki? Sawerane angel dibuka. Oh iya sajak iki bareng jagong. Oh lah iya iki usume wong ewuh kok nduk. Lah iya kimpul lho tanggapan endi-endi nganti ikete ilang. Lah iya iki saiki arene dirut sirahe sangka mumete. Lah iya iki abon-abone 1.000. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya ana neh apa ora? Ada ya tak wacane ya. Sugeng dalu Mbak Cangik. Sugeng dalu ya nyuwun lagu Caping Gunung kagem semua penonton, Pak Lurah, panitia Karang Taruna dan kagem Bapak Sukrisno ya SPT mantan DPR DIY. Semoga 2024 maju DPR lagi. Njatiayu kompak saking warga Njatiayu. Oh inggih matur sembah nuwun ya. Ana pira nduk? Ana 50.000. Alhamdulillah. Oh ya. Mengko nggo nyangoni Mega. Oh ya. Nek cukup lho iki, nek cukup, nek ora cukup ya utang. Oh ya. Aja sok kulina utang. Hari gini kok utangi piye ta? Ora apa-apa, ya ini kebak utang bangsa mendring ngono ki akeh panjeran. Ora masuk no. Masuk dimasukke no. Ya senengane kok. Senengane iki ana neh ya. Tulisane tulisane nggone kurang. Oh ya.
kagem sedaya warga masyarakat Sawahan ugi Jatiayu sedayanipun kula nderek mangayu bagi awit bersih dusun menika kanthi pandonga mugi-mugi Sawahan tetep tata tentrem lan rezeki kathah amin. Kathah barokah ya. Saking Panewu Karangmaja Pak Marawata. Oh iya matur sembah nuwun. Ngersake apa kuwi? Ngersake caping gunung dipun jenggelengaken. Oh iya ana sawerane 200.000. Oh iya alhamdulillah. Oh lho cukup kunyangone kowe. Apa ya karuwe ta? Karuan wisan. Iya. Besti Nggo jajan boba ya. Kurang no. Hah? Kurang no. Arep jajake boba sak RT wae ya. Iya no. Oh iya sak karepe dhewe ora. Arep dipinangkani saka ngendi sik? Iki dipinangkani sing gembus asmara mau. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Embing iki ya ana bintang tamune sapa? Dik Arja Tatu. Oh iya diaturi munggah rene. Udah toh? Hah? Oh ya. Siap. Endi iki? Ya, enggak. Hah? Ikut siapa? Oh iya. Jan ya. Ya. Di caosi mic ya. Wilujeng dalu Arda. Wilujeng dalu Mas Dalang. Oh nggih siap. Lange mboten sah ketut. Mazda no. Mazda wala wedodane ya. Oh nggih. Mazda no. Lah kuwi acara-acarane Mega. Panas de Bonjero niku to. Oke, ya benar itu ya. Nggih, dalu niki sowan teng Sawahan Pengkol Jatiayu ya. Donganipun kagem warga wontenipun adicara rasul niki. Nggih, donganipun mugi-mugi langkung sae maju. Amin. Dan sehat selalu. Amin, matur sembah nuwun. Perjalanan dari rumah menuju sini berapa jam? Waduh nggak tahu kalau mau. Oh lah. Tidur ya belum. Oh. Lah ya. Iki mau nembang apa? Mau nyanyi lagu apa? Saya manut aja. Lagu Tatu. Oh ya siap. Ya. Tatu aku sayang ibu nih. Kayak satu. Oh satu. Tahu oh, ya. Pun diganti tadi bu. Oh pun diganti. Pun dewasa pun boten celat. Pun iso muni es. Ya, enggak tato ya. Nggih. Kondange di Arda Tatu kondange. Keteluwe kan Arda. Arda. Iki
ngaturaken panuwun dhateng warga masyarakat khususipun wonten ing Sawahan Jati Ayu Karangmojo Gunung Kidul. Menika pun sengkuyung menipun Pak Kus bebek goreng. Mau mampir ning bebek goreng ya, Dik? Nggih. Mam bebek apa mam pitik? Nila. Lah kok nila? Asliring karo apa jenenge senengane nggih nila ya? Oh, senengane nila. Ya Allah. Jandi Arda iki luar biasa. Guyangane kok iso tekan ngisor ngono kuwi nilu sapa, Dik kowe? Nggih piyambak. Oh, dadi otomatis. Nganggo otomatis kok ora ming anu metik bae berarti. Otomatis Bang. Oh iya. Lagune Mas Arda iki sing paling terkenal Mas Jujub nggih. Tatu. Terus napa milih sing setunggal niku? Apa niku sing ora iso bali niku lho. Ora iso bali. Apa niku? Ora iso mulih niku to? Oh, ora iso mulih. Lah yo engko yo mulih mosok ora iso. Mulih mosok ora mulih. Yo nyanyikke. Pak Ibu ngene kan niku. Lali kula jane. Oh, nggih. Mak bapak ya. Mak bapak ora iso mulih. Lah ora iso mulih ya tekon alamat apa ngono ya, Dik ya. Mas, lah aku iki gumun ket mau matke player iki ning ngendi? Oh, ning kono to. Iya luar biasa niki. Ugi pun sengkuyung kanca-kanca Wiranem nggih. Kanca Karang Taruna luar biasa wis disepot wingi ana jadilan ana bal-balan ana poli ya Mas Yusuf nggih. Luar biasa carane. Saiki wengine ana Arda Tatu sing sangat luar biasa menghibur warga masyarakat wonten ing Karangmojo. Siapa tadi Pak? Lagune Pak Ibu. Pak Bapak. Mas. Oh iya. Jarjit meneng Jarjit. Kok Jarjit ah? Niku lho sing ngedram niku lho. Oh nggih, Mbah Pomo barang tadi. Oh enten niki nggih Mbah Pomo. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Komplit dalang-dalang ngelempak sedaya. Nggih. Ya ora iso mulih monggo. Iso mau tekon wis nganggo map. Apa ke? Map. Heeh, nganggo map. Wong pun enten wong wedok ngelekke. Napa? Nek wong ngarepe dalane rutene belok kanan ku belok kanan. Terus. Nek kula menggok ngiwa. Lah kok bisa ngiwa? Terus mriko lah kula ngeyeli ya. Oh, lah ora percaya cerak metu kiwa. Hadi ayeli genti. Oh, terus. Mas belok nengen. Oh. Yo kudune ki ngiwa kok masa nuruti nengen. Lho kamarku nang kiwa aku ya. Oh, lah ngono. Berarti ki wis beda arahe. Wis ora nganggo map berarti. Pun mboten nganggo. Wong nek ngiwa niku arah teng Wonosari sing ngiwa ning Ponjong. Ora kualik. Mboten. Lah kan sing mriki to. Heeh. Arahe ngidul. Lah, arahe ngidul. Terus kudune beloke ngiwa malah nengen. Kudune beloke nengen. Heeh, terus kula ngeyel ngiwa. Oh, wis. Omahku arahe ngiwa. Luput ke danek ngono iki pisan. Iya. Padine sing cerak. Heeh. Rasa gagas omong-omongane. Ya, sampun Mas. Nggih, nggih. Goyangke sampai bawah ya, Dik ya. Masa sampai bawah kaya. Bener, yo. Iso mulih tenan ning. Tetep iso saged yo ora mung ning Ponjong ning mulih ning tekan Proliman. Mas Arda. Pak Ibu. Saiki ana lagu sing anyar saka Mas Arda. Apa niku? Wong kok ngene kok dibanding. Oke.
Judule rasa banding-banding. Lah ya ora dibanding-banding. Ki makane mau tak jelaske sik to. Lah nggih, wong tresno niku ati ale ati. Mosok mangan ati terus. Pahit ati sirian. Mboten mangan antine mangan rempelo mawon. Lho kok rempelone to, Dik? Dicoba ya tak. FF. Oh pakai F, pakai M. F. Weh, dirungokke weh. Yo. Nang atiku menek kowe. Yo masuk. Matur nuwun Mas Dal. Nggih, Mas. Elek ketut. Elek ketut. Kok iso ketut? Oh Mas Dar ngono to. Iya. Nganggo L barang ya. Ayo semene sik sini. Nggih, matur sembah nuwun. Sumene sawetawis niki minangkani gending-gending. Ya. Iya yo minangkani gending apa pamundutan saka Pak Penewu. Ha iya. Nggih ngersake caping gunung. Ha iya. Sapa sing dikepareng kon bawa? Heeh, Pak. Ngatimin. Ha lah iya. Caping gunung. Iya. Heeh. Yo Pak Ngatimin. Hidung apa to dobek e? Ya, Bapak Ngatimin. Rasa digatek kowe wae. Yo. Saben bengi nyawa Jengglenge Mas. Kecah kompak menika. Heeh. Nggih. Yen majang fotone Dek. mung karo jano kembang wae wetohen gono Wis. Patras. Pacitan sih. Pacitan. Sapiteng. pacitan Woi. sarawi megap Patras. panas udan Iki mapite. Tekek lore ndase ireng. panas udan Oh nganti delek karo ayo dolong. peran karo kono kok ya
arep pengegonge kae sumek gamyak lagi angger wis ketemu panas udan aling-aling caping gunung nadyan maton sarto soro soleh kumandang suara banyu bane
nuwun. Matur sembah nuwun caping gunung pamundutan saking Penew. Sak karepe dhewe. Oh iya. Engko Diarda jumeneng ya. Ya. Nganti kancane karo Mbak Anggi ya. Mbak Anggi. Oh iya. Ya rome gawe ra apa. Apa? Iya, heeh. Ya. Wah, lingguhe mundur dhewe. Lah golek sing rata kok ya. Wah, apa ngarep ki ra rata? Ya ora no. Semelang lara. Ya dong kan sakit. Ya iya dong. Wong lara urung tau-taune. Mungkin apa niki? Satru loro. Satru loro lho aku ora satru iki. Aku ora satru. Ya satru gawe perkara sik. Ya. Nggih sama Dua. Arda. Nggih. Satru 2 3 4 5. Ya. Maslah. Untuk satu belum apa belum. Sing biasa mawon. Satru duit napa satru kalih? Padha wae kuwi. Benten. Lah, bentene apa? Ya bentene. Ayo jawab. Ora. Ora, halah. Ora yon. Aku kan malu tahu. Malu tahu senengane ora. Di persane piye oke. Karena kamu merem. Hah? Kamu tidak weruh kan? Iya, kamu kan merem. Aku melek. Aku nggak anu kamu. Oh, ya udah. Ya udah ya. Ya udah. Ya udah. Iya. Nggih, ngrasake duet niki. Oh, nggih. Lagune duet apa ada sing duet?
Oh, ati dudu besi. Oh, nggih. Oh, iki napa-napa iso. Baja kuwi aku. Oh, ya kuwi atimu kuwi. Ati segara. Ati kaya wesi. Iya. Nggih. Watos anyep. Lapa nggih? Nggih, wis Wah. angel diduweni wesi. Kaya dene wesi. Nah, aja di DP to. Apa, Dik? Ya, kuwi HP ku apa gorono? Senengane kok ya mbok ya di Oh, kaya HP ku kok. Bersama Arda. Jajah. Nggih sampun katur Mas Arda. Kuwi requestku kok. Iya kok. Request kok. Requestku kok. Niku menalurikan ati sing atos kaya wesi. Ati kok mesti ya. Nggih. Oh, ninggal tatu. Oh ya. Pamburutane. Sip. Ya, Mas Pendet, C mayor. Mas Arin ninggal tatu. C mayor. C mayor, C mayor. C mayor. C jenderal ora? Oh, C jenderal kaya pangkat beh. Lah mayor jenderal. Apa lho dadi nada-nadane pamane kita tatu ki nganggo iki. Terus umpamane sing permintaane apa, Mas? Ninggal tatu ki nganggo A mayor. Wah, sae. Nganggo B mayor ngono iki luar biasa. Wah, kula men kalah kula sing kula apal mung do re mi tok. Do re mi fa sol la si do. Nggih. Ninggal tatu. Seneng tak jak terus wis esuk. Ya. Tatu. Lagune luar biasa ya, Dik. Disiapke pasukan joget sing ngono ya. Luar biasa tuh Pak Kus bebek goreng yuk. Oke, pun penangani nggih wonten Nggih. lelagon ingkang katur saking Mas Arda. Nggih. Nggih. Ya dari Mas Arda tadi lagune sampun pun penangkani wonten Kowe tak sayang-sayang saiki malah ngilang tresnamu kanggo kowe kuwi mung kiasan. Saiki enek sing anu lho, Dik. Ngene iki. Mangan tempe rasane kaya mangan lawu sate. Satene kinem. Sate ya. Maksud satene kinem. Satene kinem. Mas disiapke Jogja istimewa ya, Mas. Ya. Oke, lanjut. E mayor. Apa, Dik? E mayor. Iki nganggo mayor meneh iki. Oh, boyo jenderal. Ya kon dhuwure meneh. Mangan tempe. Mono. Ya. Niki gandeng wektale pun dalu matur sembah Amin, amin. Sampun rawuh mriki. Nggih mugi-mugi satripun kanca-kanca Mas Arda kalian kanca-kanca elektron warga masyarakat wonten ing daerah Sawan Jatiayu Karangmojo subur makmur gemah ripah roh jinawi Kertonan Raharjo. Amin amin. Sibunuji sehat sedanipun nggih. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun dalah. Nggih. Matur sembah nuwun wektale wah jan Mas luar biasa di Arda ya. Heeh, ayo nduk iki neruske lakon dhisik. Wong lakon isih dawa. Oh la iya. Aja suwe-suwe. Oh iya, siap. Ning saurunge neruske lakon ayo ndedonga njrung pamuji marang ngersaning Gusti. Ndongake para pepunden-pepunden dalang sing wis ndhisiki sowan ana ngersaning Gusti nduk. Oh iya, kirim Fatihah. Oh iya. Khususan ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilarohi para pepunden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Nggih matur sembah nuwun iki mau ya ana pamundutan saka Pak Kus nduk. Oh iya. Ngersake gugur gunung ning mengko tak pinangkani nek
gara-gara sing wektune luwih bebas hola ya. Ayo neruske lakon dhisik, Nduk. Oh ya. Kantane kang sekar kadung mewah kembang-kembang menara kang esmarum winor lan oyot-oyotan katikusuma mangambar ambar wara kuku sing tupaku melon kelon katiku sumaler mega membo bathara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking pakara kencanane sinetanga tetula sanjang kelawan pangan wong melek sabar narima niku bagianipun tan kausuman cukup sanggar sangarup kula gantung kucapu sang nalindra saking telatah sabrang dipun pulasara den jatosi dening sang Raden Antareja wonten ing pertapan Sela Langking gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon dergenjang risang nabe gandrung